Mula wong niku aja sok ngoyak derajat, aja sok ngoyak pangkat. Sing dioyak tentrem. Loh, lek iso tentrem bae piye nek ora duwe dhuwit, ora duwe derajat, ora duwe pangkat. Lek arep iso tentrem piye? Tentrem niku ukurane mboten bondo donya. Duwe dhuwit, duwe derajat, duwe pangkat, nek linggayu derajat pangkat ora sak mesthine tempu dipundi rasane was kuwatir. Duwe bondo donya ning nek duwite dhuwit utangan pendak sasi kudu nyaur malah ngrekoso.